Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladzi ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Para ibu, para bapak, hadirin yang dipunrahmati dening Allah Ta'ala, sepisan monggo kita tansah ngaturaken syukur dhateng Allah awit kita sedaya enjang menika dipun biji dipun pilih dening Allah saged dipun hadiraken wonten ing papan ingkang selangkung mulya lan badhe menghantarkan kemuliaan kula panjenengan sami fitini wa dunia wal akhirah insyaallah. Salawat salam kita tansah tetep dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabat, tugi dateng para pendherek pun ing setya ngantos akhir zaman sak mangke. Mugi kula panjenengan sami cinadhet ing dalem golonganipun para tetiang ing semanggi pikantuk jaminan syafaatipun minyang wonten ing yaumil qiyamah. Amin. Insyaallah sengipun kita nyuwun dhateng Allah mugi kula panjenengan sami saged dipun istiqomahaken ing dalam iman, ing dalam Islam, ing dalam taat dhateng Allah, ing dalam gesang kula panjenengan sami ngantos pecah kula panjenengan sami lan mugi-mugi pecah kita sedaya ing dalam pecah ingkang husnul khotimah. Amin. Enjang menika kita ing dalam fitrah Islam. Maknane napa? Kita menika mlebet ing dalam catatan kemuliaan, kebahagiaan, kesuksesan. Niku maknane Islam. Mila kita kedah berbangga enjang menika kita mencatatkan diri di dalam buku besar calon-calon orang yang akan mendapatkan kesuksesan dunia akhirat. Bangga mboten kira-kira Pak. Lho kok mlempem iki ya. Mboten Pak kira-kira. Misale awake dhewe niku dicatet ing dalam buku besar muri. Bangga mboten? Bangga. Pak Ustadz Julianto tercatat di rekor muri. Apa kira-kira ya rekor ini? Ya. Niku wis bangga. Kamu kok durung mesti dicatat nenggon rekor muri niku dicatat ing dalam keselamatan. Ya nipun, alhamdulillah kita menikah ala fitratil Islam. Nah niki. Wa kalimatil ikhlas lan kalimat ikhlas ing menika kalimat ingkang tansah dipun ridhoi dening Allah Ta'ala. Kalimat ikhlas menika kalimatu mardotilah. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamina la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ma ana minal musyrikin. Jadi urip niku sing nyuwun sewu sukses niku ing dalam fitrah Islam, ing dalam kalimat ikhlas. Akhiripun mboten termasuk ing dalam golongan tiang-tiang ingkang musyrik. Niku urip sukses. Sebab tiang menawi sampun netepi ing dalam tuntunan Islam, milah Rasulullah, milah Nabi Ibrahim lan mboten syirik, menika jaminanipun swarga. Insyaallah mugi-mugi kita saged njogo nikmat menika ngantos pejah tetep Islam, ngantos pejah tetep iman lan niku ingkang dipun wastani pejah husnul khatimah. Nah, yang menika kita badhe sesarengan niki pun tanggal 3 nggih Muharram.
awake dhewe niku duweni sebutan-sebutan sing nyuwun sewu. Ana sing wis diilangke lan ana sing berusaha dilupakan. Krana sebutan-sebutan niku. Siji lumantur ngengingi masalah dinten. Hari niku wonten 7. Nomor siji jenenge Ahadul, Isnain, Salasah, Arbu'ah, Khomsah, Jum'ah, Sabat, Ahad Malik. Ratusan tahun mungkin dinten niku terpampang ngoten niku. Nembe akhir-akhir niki mungkin akhir-akhir abad 20, 19-20 niku sudah mulai dicoba zaman selukur kunyil Van der Plas, tiang Belanda sing benci banget karo Islam niku duweni niat supaya Islam niku hapus. Mula seluruh-seluruhnya niki belajar agama orang boleh-boleh belajar ten Mekah Madinah belajar dingendikake watawis 14-15 tahun pemuda seluruh-seluruhnya niki belajar agama nulis Arab nulis Quran ora gelem nganggo tangan tengen kok niku. Mbuh kiting ning ora gelem. Lha nulis niku nganggo tangan kiwa. Niate pancen untuk merendahkan Islam. Lan kathah napa nggih antra-antra ingkang dipun damel dening selukur kunye CS ngengingi bab Islam. Sing intine ya kuwi antawisipun menjauhkan umat Islam dari nilai Islam, menjauhkan umat Islam dari atribut Islam, menjauhkan umat Islam dari nilai-nilai Islam. Mula carane mbiyen nek gawe masjid kuwi digawe cerak jaratan. Sajake men do jinjo ngenten nggih. Wih, masjid-masjid lawas niku cerak jaratan. Lan sanes-sanesipun. Niki zaman wingi. Nek sakniki muncul jenenge Islamophobia. Nek sakniki wonten mleh an-Islamophobia. Dadi melawan saka dening Islamophobia. Napa niku? Tiang-tiang ingkang benci kalian Islam. Mula Islam niku dilabeli krana label radikal, ekstrim dan sebagainya. Niku reka-rekane wong-wong musuh-musuh Islam ingkang nyuwun sewu badhe menghilangkan Islam dari permukaan dunia niki. Sadar atau tidak sadar, gandeng niku wis masif kaum muslimin sendiri niku terpengaruh oleh niku. Mula nyambung satu hari sing iso diganti sebutan dino niku dengan dino minggu. Nek kula goleki ternyata dari kata domingus utawi minggus niku maknane memuliakan Tuhan atau memuliakan anak Tuhan. Mula anggere dina tembunge ngrika minggu niku wonten kebaktian. Jaman kula cilik dundang dinai nyamian. Nek kula gandeng wis ngerti ora teko. Ngeten niku nggih.
ning tetep dikirimi. Coba ning kowe. Saking apike wong ngriku. Mboten niku gigih untuk mempengaruhi umat Islam. Mula nek sebutan Minggu niku jane dari sisi akidah keimanan niku kanyoto memuliakan anak Tuhan. Suwe-suwe memuliakan besan Tuhan. Nek suwe banget memuliakan geblake Tuhan ya niku. Anak ciroko nek niku. Ya yo sewu. Bila niki adik kudu ngati-ati nek kula matur monggo sakniki kembali kepada angslinya sebutan Minggu aja dinggo ning diganti Ahad. Menawi Ahad menika esese di dalam hati, dalam pikiran kita mengesakan Allah tauhid. Nek Minggu memuliakan anak Tuhan. Niku nek ditinjau dari sisi iman is melenceng niku nggih. Dadi tiang-tiang iki mencong nggih ngoten niku nggih. Namlianipun siji niki ingin kula imutke dateng kula lan dateng awake dhewe. Sebab awake dhewe sampun dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala sebutan hari niku 7. Ahad, Isnain, Senin, Sulasah, Selasa, Arbu'ah, Rebo, Khamsah limo, Kamis, Jum'ah, hari berkumpulnya kaum muslimin, As-Sabat, Sabtu, kembali lagi Ahad. Niku dino. Lajeng monggo ade membiasakan krono sebutan bulan-bulan Islam. Niku awak ade nyebut bulan-bulan Islam udah tak mikir sikit kok. Nenek muni sebutan miladia Januari, Februari dan seterusnya niku wah apal di luar kepala. Nenek muni sebutan sasi-sasi muslim, sasi-sasi Islam ndadak mikir, ndadak nganggo dibantu sebutan Islam Jawa. Suro, Sapar, Mulut, Bakdo Mulut. Nah, bakdo mulut niku nek saka dhuwur kan dadi janggut. Nek le nyebut saka ngisor napa njut. Nah, Madilawal, Madilake, Recep, Ruah, Poso, Syawal, Dulkaidah, Besar. Apal nggih bune sing niku nggih? Apal. Apa mesti jenenge besar kuwi berseliweran besek-besek ke rumah kita. Pak Juri kepethuk ten nggih mantenan Pak Kuat. Saiki kowe manten, Pak Rapopo kowe manten. Oke mantan, oke rezeki kula. Lah nek seminggu kok besek papat, besek lima kok malah merebes mili niku ora mangan mangan ayam goreng, ayam panggang ranggu sambel sebabe lombok larang do merebes mili. Napa niku sebabe? Napa Bu? Ora pedes kok merebes mili kuwi? Pikirane ora tentrem. Terus saya nonton tindak lanjut deh. Besek ini ditompo ya alhamdulillah napa innalillah niku kira-kira. Alham innalillah. Campur tadi nih, masya Allah. Niku sebutan sasi nih. Nah ini kan Muharram utawa Asyura. Ini ngajak dipisah Asyura, buatan kena. Jadi langsung Asyura. Kamu dipisah nggih pas nggih ngene. Gandeng wajib gandeng ngoten nggih. Muharram Syafar. Namane Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niki dibiasake ilate awake dhewe. Niki yo jane wis apik niku nggih. Wong Jawa niku wis apik. Saka Ahad dadi Ngaat.
Nah, niki sampe. Lho, rada bener nggih. Apa meneh ngapon tau pasar kowen ngoten. Masyaallah ngapon, masyaallah. Lah ibu bapak ini dipun rahmati dening Allah Ta'ala, menika salah satu upaya-upaya kagem melenyapkan Islam dari sisi-sisi sebutan, dari sisi-sisi atribut, dari sisi-sisi kebiasaan awake dhewe niki sampun dipengaruhi nek ora ditembungke dinei campuran-campuran sing ora Islam. Klebet nyuwun sewu nggih. Napa niku miladan niku napa nggih? Ulang tahun. Kanyata ulang tahun niku kebiasaan tiang-tiang ingkang boten muslim. Non muslim. Sebutane sing alus nek jane non muslim iki kafir jane iki. Jane kafir ning disebut sing rada alus dadi non muslim. Mboten gelem disebut kafir ning sebutane non muslim. Ajambon. Langsung dateng tahun baru Hijriah. Ing sepisan kita ngaturaken sugeng warsa enggal. Mugi-mugi krana warsa enggal Hijriah menika kita dipun obah dening Allah ing dalem fitrah Islam, ing dalem taat dhateng Allah Ta'ala, ing dalem kesuksesan fidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Salah sipun aibroh utawi piwucal ing dalem sebutan hijrah. Nggih. Hijrah menika secara makna niku perpindahan. Secara hakikat adalah perubahan yang fundamental tumuju al-haq minal batili ilal haq, saka sing batil tumuju al-haq. Niku jenenge hijrah. Wonten jenenge hijrah makaniyah ingin dipun tindakaken dening Nabi para sahabat, pindahnya dari satu tempat ke tempat yang lain. Niate nopo? Salamatan din, nyelametake agama. Lan iki kathah peristiwa-peristiwa pembuktian keimanan lan pembuktian tresnane dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pembuktian keimanan mila niku ingkang dipun buktiaken dening para sahabat. Karena para sahabat ingkang hijrah niku meninggalkan atribut-atribut duniawi neng Mekah, berangkat dengan baju yang menempel menuju Madinah. Harapane nopo? Ridhaning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki meh persis karo hijrahipun Nabi Ibrahim. Hajar Syarah saking negeri seputar Mesir, Palestina menuju Makkah. Niku nggih hijrah. Gandeng dikuyo-kuyo karo penguasa, lajeng pindah. Anggene pun pindah niku nek Nabi Ibrahim, Ismail, Hajar niku sampun awake dhewe niku wis paham wis dudu sing diceritake. Niki membuktikan keimanan sing kuat. Rikalanipun pindah niku rasangu werna-werna, ya sing biasa. Allah merintahke Ibrahim, gawanen keluargamu ana ing papan iki. Teniku dingendikake
papan yang tandus gersang tak berkehidupan. Rikala ditokoke langsung tinggal lunga ki mawon niku sebab niku memang perintah Gusti Allah gawonen dokokno keluargamu ning papan kuwi. Wit jambu ya ora ana. Wit pari ya ora ana. Pasir tandus. Lajeng rikala dipun tinggal niku Ibu Hajar niku naluri kamanungsane niku muncul. Duh Kanjeng Nabi Ibrahim, panjenengan nilar kula lan putra panjenengan ing papan niki pripun istilahe khawatir marang kehidupan. Nggih lumrah nggih ditinggal nggon kaya ngono kuwi khawatir. Ning pitakonan niki pitakon sing tidak bermutu menggaeng keluarga Nabi. Nek dikembangke jane awake dhewe kok khawatir bangsa babakan kaya ngono kuwi niku dingendikake pertanahan sing kurang bermutu. Pak, kendile nglimpang, pertanyaan sing kurang bermutu. Pak, duwite nipis, pertanyaan sing kurang bermutu. Niki jenenge mengarep bela wong lanang sing beling niki nggih. Mboten, mboten. Niku sewu. Lah, tiang muslim kudune wong yakin ora kuwatir nggon niku. Sebab nopo? Agek sing jenengane kutu walang atogo niku dijamin rezekine dening Gusti Allah. Orang tahu sing jenengane jangkrik walang niku do sambat karo rezeki. Amin awake dhewe niki sono di sifat ngongso niku sebab niki. Angger kurang titik wis sambat, kurang titik wis sambat ngoten. Pomene saiki dina besar niku sambat bebret. Nggih kula matur mangke. Seminggu kok ana besek 7 nek dadi sesak nek. Ketoke nganu nggih. Lumrah ngoten nggih. Nggih. Lah niki setunggaling peristiwa sing nyuwun sewu saged kita pendhet piwucal. Rikalanipun pitaken Ibu Hajar niku dirubah lajeng nembe dipun jawab dening Ibrahim. Duh Kanjeng Nabi Ibrahim, nopo panjenengan ndekekke kula putra panjenengan niku ngendikane nembe bayi abang. Ten papan niki niki sedaya perintahe Gusti Allah, ngoten niku lho. Niki pertanyaan yang bermutu. Napa niki sedaya perintahe Gusti Allah? Lenjap cekap. Naam, wa hadza amrulllah. Tinggal kelaleng ngoten niku. Ora dinei apa-apa niku tinggal kelaleng. Ning muncul niki muncul keyakinan jenenge napa janjine Gusti Allah. Mulut wanita hebat niku muncul nek iki pancen perintahe Gusti Allah mesti Gusti Allah ora bakal nglirwake ing kita-kita niki lho. Dadi kata-kata niki sing perlu dikaji, sing perlu dicermati. Nek iki pancen perintahe Gusti Allah kahanan apa wae ora masalah, Gusti Allah mesti bakal ora nglirwake awake dhewe. Jadi nindai daweng Gusti Allah kahanan apa wae niku ora bakal awake dhewe niki kecingkrangan. Maknane ngoten menika. Wangsul dateng hijrah. Wathah peristiwa hijrah. Para sahabat ingkang mbuktekke kualitas keimanan. Misalipun Ali bin Abi Thalib dikalanipun Kanjeng Nabi sampun dikepung niki cekakan cerita, setiap suku Quraisy mengirimkan satu pemuda dan pemuda dibekali dengan bekal yang lengkap sing tujuane arepe merjaya dateng Kanjeng Nabi. Rikala dalu
niku kanyoto awit saking kersaning Gusti Allah kabeh pemuda sik do nggawa pedhang niku wau do turu kabeh kok niku kersaning Gusti Allah lan Kanjeng Nabi ngendika, "Hei Ali, aku gantinen kowe turu ana nggon peturonku. Aku bakale nindaki dawuhing Gusti Allah lan dikancani sahabat Abu Bakar As-Siddiq tumuju Madinah." Niki mboten sederhana lho. Tidur di atas ranjang Rasulullah, rikalaning Rasulullah niku dibidik oleh semua suku Arab Mekah Quraisy ajeng dibunuh. Niku resikone gede lho, Pak. Nggih mboten? Resikone nopo? Menghadapi pedang-pedang setiap pemuda sing ditugaskan untuk membunuh Rasulullah. Rikalane dibuka, kok sing ana Ali bin Abu Thalib kira-kira pripun? Awake dhewe niki kon turu nggone wong sing dicap teroris ora gelem kok. Ndak katutke dosane lini ngoten niku nggih. Niki Rasulullah Ali bin Abu Thalib. Kecintaan dhateng Rasul, ketaatan dhateng Rasul, yakin dhateng Allah, tindaki ora usah mikir werna-werna. Darwis jenenge. Mudar ya wis, ngoten niku. Wonten niku. Kula tau melu kelompok niku. Zaman nom biyen nggo Gendoro Ijo nang dalan wis metenteng kaya ora ana mungsuhe pokoke. Zaman biyen nggih. Niku jane konyol ga niate kok kaya ngomong darwis mboten. Nek niku niate sedo mbilani ridaning Allah. Nah niki contoh Ali bin Abi Thalib. Keimanan, kecintaan, yakin marang Gusti Allah niku muncul. Mboten keraguan sedikit pun nggih. Labbaika ya Rasulullah, kula ajeng ngganti sare panjenengan. Coba. Rikala dibuka kok sing ngono Ali pripun kira-kira? Ning kersaning Gusti Allah mikire mboten kok membunuh Ali ning membunuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibuka kok udu Rasul do bubar kabeh. Nggolake terpencar ning Kanjeng Nabi menika sampun tindak kalian Abu Bakar Siddiq menuju berlawanan nek donge mlaku ngidul ngetan ning kutha Mekah ning ngalor sikik Kanjeng Nabi. Njut munggah ten Gua Sur. Tenriku terjadi napa istilahnya nggih pembuktian keimanan ingkang kuat mentok. Rikala ning jane niki pun wonten upaya-upaya apik ingkang dipun tindaki dening Rasulullah. Niku jenenge strategi utawa siasat. Siasi. Nyelametke dakwah Islam. Jadi sedaya nderek andil sing gedhe, andil gedhe, sing cilik, andil cilik, sing pengkuh, andil pengkuh, sing pinter, andil pinter. Niki ing dalem menyelamatkan Islam. Keluarga Abu Bakar As-Siddiq. Niku wonten tembunge Asma, wonten tembunge Abdullah, wonten tembunge napa niku sing sok angon weduse Kanjeng Nabi, Kanjeng Abu Bakar Siddiq. Niku berperan 3 hari wonten ing Gua Sur niku dikirim makanan. Sik nyiapke Asma diterke ten guwa niku adohe seputar 5 kilo 6 kilo dari daleme Abu Bakar Siddiq. Nek ngriki pundi kira? Ngriki pundi? 5 kilo 6 kilo niku. Nah, akhire ngudian nggih, ngudian nggih. Nah, niku niku wonten rencana apik. Siji Abdullah niku ngeterke Ma'aman saben-saben
telapak tenggen pasir itu angin dinganu mesti iso dilacak. Njut niki pembantune Abu Bakar Siddiq niku ngeculke wedhus nggo menghapus lacakipun Abdullah lingeterke Ma'man niku wau. Dadi nek dipidak-pidak nganggo sikil wedhus kan mau ilang niku. Kali ku masyaallah. Niki strategi lho nggih. Masyaallah. Lajeng senajan to ngaten tiang-tiang kafir Quraisy niku duwe makar rencana. Mula niki wonten nek cara sak niki napa nggih? Tiang-tiang ingkang menjadi petunjuk jalan mencari keberadaan Rasulullah. Ten niku wonten ahli nujum. Nah, nujum utawa dukun niki berkolaborasi karo jin. Nah, kamangka sik ngusulke membunuh Rasulullah niku jin jenenge Ijazil, pangkate iblis. Mesti domongi wong Quraisy Muhammad lindelik ning kono. Sebab napa? Sing do hubungan karo bangsa jin niku duwe kontake. Kontak person dijapri wonten niku nggih. Nek model sakniki kan wonten niku nggih. Wah niku wuh AS tu tiang-tiang wis menyiapkan sedemikian hingga rapinya makar ajeng menghilangkan Islam ning Allah Ta'ala duwe rencana sanesipun. Rencanane wis tirik-tirik wong Quraisy niku ning Gusti Allah niku anggenipun mematahkan rencana ne wong Quraisy kafir niku gampang. Gua niku njutono pasukan angga-angga. Gawe jaring ning arepane gua. Loro ana manuk angkrem ning nggon pintu gua. Niki nek secara akal nalar ora gantuk. Ora mungkin Muhammad iki ndelik ning gua. Ha coba bayangin ana omah angga-angga. Halo kae, ana manuk angkrem ora mungkin mlebu akal. Ning dukun niku mantep. Rasul mlebu gua. Mlebu wonten niku. Aning niki padu antarane tiang ingkang ginakaken akal karo tiang ingkang ginakaken ilmu dukun niku wau. Dadi ilmu dukun iki yo kadang-kadang seono penere barang ngoten niki. Ono penere. Ilmu akal niku yo ono penere. Padu akhiripun dimenangkan rombongan ilmu akal. Ora mungkin Rasul Muhammad karo Abu Bakar kok mlebu kono. Iki ana omah angga-angga sing ora rusak. Akal nggih? Akal. Lajeng bubar. Kanjeng Nabi kalian Abu Bakar Siddiq niki membuktikan keimanan yang kuat, tawakal sing hebat senajan to menika ngginakaken akal lan iman. Abu Bakar Siddiq Rasulullah niku nggunakaken akal. Nek nggunakake akal khawatir. Nggih mboten. Iki engko nek wong tentara kae do ngungak guwa, awake dhewe mesti bakal konangan. Leres mboten? Akal niku. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad ngendikaken, Abu Bakar, nek ana wong loro sing telune Allah. Ning niku mantep tenan. Allah. Kanjeng Nabi sik ngendika mantep. Akhiripun napa nggih? Leres ketentraman ing dalem manahipun Rasul lan Abu Bakar Siddiq. Allah ma'ana membersamai kita ing dalem ketaatan. Jadi awake dhewe niku nek dipraktekkan masyarakat menawa nindai ing dalam ketaatan niku kudune atine tentrem.
bakul misalnya, ini tidak kudu jujur, kudunya hatinya tentrem. Perkorongku badinnya sedih, orang popo ini mang Allah bersama dengan Allah. Jadi tidak boten, ini orang ngapusi binggol, ini nggon timbangan kan orang tentrem. Nah niki, lo niki yo praktekin gih, nganti outlet kulo tutup, mergo nindai nopo dinese dawing Gusti Allah. Ya ora apa-apa. Pak, kono kae dolaris piye yo. Ngene dhewe iki kebuka kok wedhus ora ono sik ngambus ning ngoten iki. Nganti tekan tutup ngoten. Ya ora apa-apa. Ning sing penting awake dhewe iki ing dalem ketentuane Gusti Allah. Tutup rugi ora apa-apa. Mungkin Gusti Allah niku ngarahke orang nggon kono anggro iki rezekine. Kula ngoten niku mriki. Wah, ning modal wis ora usah dipikir modal pirang-pirang. Sing penting kamu lan masih memiliki aku. Kula ngoten niku nggih. Kaya pujangga cinta njute nggih. Tenan alhamdulillah. Niki nek direbi-rebi karo si Ibu Hajar kan ngoten niku nggih. Papan sing ora ana kehidupan. Orang no harapan kok yakin nek Gusti Allah ngene rezeki. Nah Gusti Allah niku dalan rezekine niku ora mung 1000 jalan memberikan rezeki, 1 juta bahkan bertriliun jalan untuk memberikan kesuksesan dateng makhlukipun. Nah keyakinan ngeten niki sing kadang-kadang awak dhewe iki sih ejek-ejek. Jawil pritil senggol protol. Anggap ini ada rame-rame yang kono kunjut laris ada yang mesti laris kan ada celiwi ya laris buatan ngata niku cuma apa kebaikan niku mesti dibuktikan dengan ujian-ujian ngata niku jadi niki nyusahu peristiwa hijrah niku membuktikan kados pundi pembumian masalah keimanan lan keyakinan serta kecintaan datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misalipun Salman Al-Farisi. Salman niku tiyang Persi. Uripe ten Mekah. Piyambakipun pinter inggo sugih ning Mekah. Dikalanipun badhe hijrah. Iku kan dalang-alangi nggawa bandane digowo. Nek sakniki rak minggawa kertu nggih. Digowo ning nggon sak niku wis pindah wis beres ngoten nggih. Niku mboten nggo gerobak. Cegat karo wong Kures Salman sampean ki ora wong Arab. Mboten niku. Ora wong Mekah, mboten niku. Urip ning Mekah, golek pangane Mekah, ora kena. Kowe hijrah. Karepmu piye, Mas? Mboten niku. Pokoknya aku harap melu Rasulullah. Kena melu Rasulullah. Neng bandamu tinggalan. Oh, nek ming bondo, es pengen kabeh. Pengen kabeh, yo wo, yo. Ngoten niku nggih. Entet nek niku nggih. Dadi akhiripun wis pun barang dikok tinggal kabeh napa. Anak bojone mlaku ming baju sing menempel karo bekal ala kadarnya. Krono cinta dateng Islam menyelamatkan akidah ajenge mengembangkan Islam ten Madinah. Mulane niki salah satu ayat mengatakan faman yuhajir fi sabilillahi yajid muraghaman kasyiratan wasah. Mula wong-wong sing hijrah. Jadi hijrah papan niku bakal pikantuk perlindungan papan dan rezeki yang melimpah. Paman yuhajir kharaja yuhajiru fi sabilillah tsumma yudrikul mauta faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Tiang sing berhijrah kok dilalae nyuwun sewu maut menjemput niku pahalane sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi awake dhewe niku muhajir awake. Wong sing arep berubah. Dadi aja ragu-ragu le berubah. Nggih. Beda meneh kalian
Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib niku anggene pun hijrah le tindak keri dhewe. Sebab napa diamani Nabi, "E Ali, iki balekno titipan-titipan kuning kafir Quraisy." Dines dibalekke kabeh, ora nganggo tambah napa-apa. Njut nembe nututi Kanjeng Nabi. Masya Allah. Niku gandeng Ali bin Abi Thalib niku mboten klebu wong sing sugih. Niku tindak ten Madinah niku dingendikake ming duwe tlumpah sing wis arep potol. Akhiripun diguang sisan srandale diganti krono model nyekermen. Nyekermen nggih. Niku lha mlampah niku Mekah Madinah niku watawis kawatan 50-an nggih kilometer. Nek jaman biyen niku durung ono dalan alus kok sakniki. Nek sakniki anggo bis. Ayo mbok arep bola-bali ora bakal tepos sikile nggih. Niriyen niku Kanjeng Nabi ngendikake Masya Allah Ali bin Abi Thalib niku disambut dengan sukacita penduduk Madinah lan muhajirin. Dintani wonten nek nggon sira niku sing manek wit kurma ngungak wetok ireng-ireng mlaku sempoyongan ternyata niku Ali bin Abi Thalib. Semuanya ternyuh datang Ali bin Abi Thalib. Sapa napa sikile do sempal. Gonglotok mlaku mergo menyelamatkan akidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merangkul Umar mengalangkul Abu Bakar sedaya niku sami salut dateng Ali bin Abi Thalib. Lan iki rikala matur ten gene di depan mahasiswa niku kaya-kaya kene do mengembe napa niku mengembe niku mengecilkan napa sing ditindaki dening Abu Thalib Ali bin Abi Thalib hijrah. Ah kuwi kecil wis nek panjenengan kecil yo saiki dibuktikan awal dhewe napak tilas Ali bin Abi Thalib hijrah niku kula jak sangka pos kampus mlaku tekan pantai Trisik mlaku niku wah ternyata di perjalanan do sambat kabeh iki awake dhewe mlaku kiwa tengen uwit ana wong dodol nggo sepatu aku wis sambat bebret kaya entut jaran tekan Trisik wis sekarang beban-beban dilepas termasuk sepatu sandal alas kaki kita baru akan mencoba merasakan sedikit penderitaan Ali bin Abi Thalib. Wis sepatu kula nggul kula copot niku pun latihan. Latihan telung sasi nganti kapale kena riwe ora apa-apa. Ah telung sasi latihan to. Angger kok ora latihan iki. Kula ngajak telung sasi, wah tenan. Copot mlaku antarane Trisik Mbugel. Pinten kilo niku? 5-6 kilo. Kon mlaku ning nggon pasir panas kae, waduh kicat-kicat. Niki baru berapa persennya perjalanan Ali bin Abi Thalib sampean wis do megap-megap. Lek meneh kaya mengembe Ali bin Abi Thalib. Sampean kuwi durung ana epek-epeke karo Ali bin Abi Thalib sing mlaku 450 kilo awan panas ra ilok bengi ademe menusuk tulang niku ngriko kahanane. Nek tahun ini kita nganti tekan 50 nggih derajatane nggih. Nggih. Insyaallah. Mila awake dhewe nggih muga-muga mawon dikuatke dening Allah Subhanahu wa taala ing dalem memaknai hijrah niki perubahan dateng ketaatan dateng Allah Subhanahu wa taala. Terakhir. Iki pokoke nganti tekan suruk sebab hijrah kok gitu. Ben do dipatin yo men. Kae gambleh kok ora wis-wis ngono. Jadi ngeten. Wonten ingkang kita tindaki pinangka sunah Nabi
yim menika siam. Nggih, siam Asyura. Dikala Kanjeng Nabi dumugi Madinah, niku tiyang Madinah Yahudi niku sami siam. Nyit Kanjeng Nabi sumrep tanglet. Iki do poso apa iki kok? Do poso. Nggih Kanjeng Nabi menika mengeti dinten kemenangan Nabi Musa kalian Pirngon ngeten niku. Mula dinten niki kula do poso. Oh, anek ngono sing luweh pantes mengeti kuwi awak dhewe. Sebab awak dhewe niki milah dari rasul-rasul klebu Musa as-salatu wa salam. Lajeng Nabi ngunandika, sesuk nek umurku tekan, mula aku sesuk bakal poso ana ing tanggal iki. Mulane do poso tanggal 9 karo tanggal 10. Nah nek tanggale niku wingi ketoke Jumat malam setu nggih. Nah dadi hitung wae setu lah ngoten. Nah setu tekan setu niku 8 nggih. Tambah siji 9 dadi Ahad depan awake dhewe disunahke poso Tasua Asyura. Njur ditambah meneh Senin. Senin poso Asyura. Niku dobel ganjarane poso ganjarane sunah Nabi Senin Kemis karo sunah Nabi ingkang disebut 10 Asyura. Apripun Pak, niate poso ngoten mawon rasane nganggo werna-werna ngoten nggih. Siji niku nomor 2 tinggalkan keburukan, nomor 3 dibiasakan kebaikan. Kula namung pesen mawon sakniki gandeng niki awal tolak meninggalkan keburukan, mula monggo duweni niat dari sekarang ojo nganti ana lambe muntuk-muntuk. Artine aja ana wong sing mecucu, ana wong nesu, ana wong padu wit sasi iki. Pripun kira-kira Bu? Aja nganti wonten lambe mbang kupis. Nggih, iki niku nomor 2. Monggo saniki membiasakan kebaikan. Diawali bulan niki. Kebaikan sing cilik-cilik ya ora apa-apa. Nek Rasulullah niku ngendikake senyumlah di setiap kesempatan, baik itu dalam kondisi susah, kondisi bungah, kondisi badi, kondisi bangkrut. Nggih, saken mboten niki kira-kira. Dilalae kok diliwetke ngletis alhamdulillah. Aniki berubah. Dilalae kok bune iki budgete kok rada sudo. Alhamdulillah. Ora kok malah dikruwes bojone, ngoten nggih. Nek biasane satu pekan niku padu ping 7, sesuk ping 5. Nah. Kula matur mleh, sakniki menggunakan kata-kata sing dadoske ati niki tentrem ing dalam keluarga. Sebutan-sebutan sing marai ora marai nyenengke keluarga diganti. Nek biyen muni mak ngon sakniki sayang ngoten niku. Iya yang is nyayur apa nyayang mpun kula sayurke sente. Oh petok ampun iki kula biasa nggih nek pamit ajeng lunga niki pun biasa. Sing durung biasa niku mencium kening istri, memijat istri setiap kali ajenge tidur. Niki sadar dipijeti mboten Bu? Sok dicium keningnya mboten Bu? Mboten kabeh. Wis wis. Eh nyuwun sewu. Sura monggo dirubah. Insyaallah nggih. Insyaallah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring kegiatan dhateng kula panjenengan sami
hingga momen hijrah niki saged kita ginakaken kagem perubahan tumuju ridho Allah Subhanahu wa taala.